kami tiyang sekarang dan sedayanipun ampun kangge sarengat anggenipun bakal mbok sedono dinten Rebo Legi saged wilujeng selamat ingkang dipunbentuk selamat sak kandhane kangge sedaya. Kalau kalih niki Gusti panutan panjenengan kami ingkang miyos lan dalu. Lan kula dipun suwun selamat anggenipun mbok sedono dinten Rebo Legi saged wilujeng selamat sak kandhane kangge sedaya. Ingkang kala gangsal. Nyopi janyanipun saben bulan jangan kalinggan kepada dos tunggal prang suri dipun selamat anggenipun dosa dinten bagi saged waselamat selamat tahun dipun mendhes selamat tahun mendhes sama sak kancaning kangge sedaya. Tengahken jeneng kota lan jeneng abrit mitu Kanjeng Nabi Sulaiman selamat. Anggenipun yo dene bagi saged ujung selamat mendhes sama sak kancaning sedaya. Tengahken jenang sekolah ginawa sekolah semua dening pasukan selamat anggenipun menika mbok dhewe dinten Rebo Legi saged wilujeng selamat tahun dipun bendes sama mendhes sak kancaning sedaya. Brakawi panten lami wonten ing dalem braka kanggo darmi saged alim tenten patulujeng samangga sangajengan sakmikipun kasih merjemuk ing bareng sedaya dipun semangat mbok darmi saged wilujeng selamat samangga sangajengan sakmikipun kali khusus asal griya wilujeng satan tuwa sak raja gadare mangga wilujeng selamat selamanipun. Jadi mungkin karena agar untuk Gusti Allah kabeh dipun mbok kami tiyang sekalian. Anggo bilang bismillahirrahmanirrahim dipunduri sumber menawa panjenengan kan Pak Tanah dari Muhammad Rasulullah. Bumi kang panen rezeki sira pancaya bulan kana madana gedara negara panjang selamat. Allahumma selamat lan ditini pangapiatan bisa kesehatan batin rahmat. Padha majatami nari pangaku ana ing kisah. Subhanallah dijati ngalipun alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Apa mulate lang? Aku kene sawah nonjoki. Lah ora mangan ah, kok.